Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek aku nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso ndadak mendem aku to? Heeh. Aku ewangi ya. Siap. Kowe rasah ngewangi ra apa-apa reng, mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kera, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kono kowe mundur kono. Ya ora, kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekan ning pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis, ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur truk, truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Pokoke nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi poke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat ki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Heeh. Saiki tandangi. Dewane akeh, akeh. Dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara dewaning geni. Wah iya, oke, oke ra masalah. Heeh. Kudu tok simpen.